sowan gage timbalana wikadine apa? Antasena sawise satata nggonmu ngadhep mara diake matu urung nggir ana wigati apa? Matur sembah nuwun Pakde. Sepisan ngaturake bekti, angka loro sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngarsaning Pakde Puntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng kakekne Semar dina samengko dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tumedhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane apa, Nggir? Mula sing gedhe pangapurane Pakde Puntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pakde Punta. Ning gandeng aku wis aguh dadi utusaning kakekne Semar supaya bisa mujudake syarat srana ana ing Karang Kadempel. Paripaksa tak wanek-wanekke matur kersaning Pakde Punta. Nggir, aku iki wong tuamu dhewe, mara gage matura. Sira kula Antasena Darbe Panyunapa jumbuh lawan ngendikaning Kyai Semar Badranaya. Aku sowan kersaning Pakde Darmakusuma nyuwun ngambil pustaka jamus Myang Jimat Lima Sada. Ora kita ngomong tulegeng kedheping paningal kudu lenggah ana ing Karang Kadempel dadi syarat srana tumedhaing wahyu katentreman Pakde Punta. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung in cababung Antasena. Bapak Jodipati eneng dawuhmu apa? Mula saiki gage petungan kanggo narar sing ganep. Pustaka jamus Lima Sada kuwi dudu pusaka bain-bain nanging kuwi panguripaning para Pandhawa. Nanging sabab apa Semar mbutuhake pusaka ora sowan dhewe utusan karo kowe. Yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa. Nanging gandeng sowane Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Antasena. Kowe ngerti watake bapakmu. Aja kok mung anak dhewe najan kuwi bojoku dhewe yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cubriyani. Mbuh kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu. Mula kang sanga ku yen kowe bakal nyuwun pustaka jamus Lima Sada kudu dibuktekake dhisik kowe Antasena tenan apa ora. Wela dalah. Latmara Sang Arjuna Esmunya Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahe Arjuna wonten paring adawu kadang Jodipati ingkang grusah-grusuh nggone paring wangsulan lan atmajane iki mengko aja nganti gawe daredah ana ing negara Ngamarta saru diruning atase wong tuwa. Lah kok dadi padha panca bakah lawan atmajane dhewe. Yai tak kandheni pustaka jamus Lima Sada wenehna kelawan putramu Si Antasena babar pisan si adi tak kanthi budal marang Karang Kadempel Yai. Bapak nek cubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang kersaning Pakde Puntadewa. Wah, Bagong ora iso dadeke seksi. Bisa uga kowe karo Bagong wis pidak jempol nebu sauyun kedhek seranggon. Wah, lah wis pancen curiga aku. Wah, curiga apa? Cubriya karo aku tok anggap aku mungsuh. Ora sampeyan melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep dikapake aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena.